kok pilih. Paling sithik 10 ayat. Lha niki diamalaken. Nggih, napa maca Quran, ningali tulisan, apa apal-apalan, pokoknya ojo kurang sangka 10 ayat. Niku Masya Allah, Quran niku mboten namung bacaan. Quran itu bukan hanya pedoman isinya untuk diamalkan, tapi justru Quran itu bedanya dengan hadis, bedanya dengan hadis qudsi, karena membacanya itu saja sudah dimasukkan ibadah. Jadi wong maca Quran mboten ngerti maknane niku ibadah. Luwe-luwe kangge wong bodho-bodho niki. Lah nek pancen maca Quran niku kudu ngerti tok. Nek ora ngerti ora oleh apa-apa. Lah mesake sing bodho-bodho niki oleh apa terus? Kudu pinter lah ngajine niku. Kula niki kadung kebabas sekolah umum kula niki. Mboten ngerti niku ilmu cara Arab kan mboten ngerti. Lah mila pemberikilah Quran itu perlu sebagai pedoman, sebagai pengayom, sebagai berkati. Malah niki jaminan. Janji omah iku ana Qur'ane. Aja sampe omah wong Islam ora enek Qur'ane. Siji, loro, janji wong omah iku gelem maca Quran iku. Mbok anake, mbok bapake, mboke titenono. Omah iku bakal ora kekurangan nafkah. Arep dicukupi karo Gusti Allah. Apa sing dadi keperluan rumah tangga itu. Nah, mila Quran itu penting untuk di kayak niki. Kalau sabene niku diilokno wong. Ini apa-apaan sekarang ini pemerintah ini. Loh, apa? Mengadakan itu musabaqah tilawatil Quran. MTQ. Kuro sapa sing menang terus diunggahno haji ngoten nggih. Ini Quran kok buat nyanyian. Nah, ini wonten sing ngomong ngoten. Nggih rada pedes nih. Masa Quran itu bukan untuk bikin nyanyian. Allah. Apa itu Quran? Quran itu pedoman supaya dibaca, dimengerti isinya dan dikerjakan apa perintahnya. Kalau jawab betul. Sampean betul, ya Quran juga betul. Loh kok begitu? Iya, lah wong kene kepengin ngeru maknane lak maca dhisik. Nek wis maca, belajar isine. Nah, luwe-luwe nek suarane apik. Lagune apik. Wah. Iku iso kok merotok rasane. Ati ngrungokne iki. Aduh, ya Allah, asik. Pokoknya mempesona. Sampai wonten dongengan nih. Ada orang akan bunuh diri, putus asa. Akhirnya pada waktu malam dia akan melakukan bunuh diri. Waktu itu dia dengar ada orang baca Quran di tengah malam buta, di waktu hening, tidak ada suara apa-apa, kedengaran beralun irama Quran dibaca orang. Bismillahirrahmanirrahim. Kontan seperti kena setrum orang ini. Seketika sadar dia, ingat kepada Allah. Akhirnya tidak sida bunuh diri. Nah inilah salah satu penting. Karena itu paling apes. Muga-muga dengan adanya semaan Quran ini, orang Islam seneng maca Quran, seneng ngrungokne wong maca Quran. Lan muga-muga paling boten malam Jumat nggih, saben malam Jumat ndek omahe wong Islam niku paling boten niku Jumat niku mawon pun to malam Jumat maca Quran. Jadi nek ana wong liwat Yasin di omah malam Jumat kira maca Quran. Paling boten ngoten. Lah niki kadang-kadang
Suwi-suwi ini lho teng pundak nggih teng kutha tapi niki nek mboten teng Jember teng liya kutha niki nggih. Niku malam Jumat, malam Minggu, malam Senin ndak ono bedane. Rock and roll tok di sini. Betul nonton selingan itu betul nonton. Peringatan atau sinyal dadak. Lah nek zaman kuno nggih. Oh, nita maju aja. Nah, wong maca Yasin, maca Quran. Nah, ini. Kalau suasana Indonesia ini di kalangan umat Islam dengan Quran dibaca di tiap-tiap rumah, insya Allah hasilnya besar. Dengan itu pembangunan Indonesia ini akan komplit, terutama bagi penduduk rumah itu sendiri. Nek wong arek cilik-cilik niku masih tidak ngerti maca Quran kulhu napa to ngrungokne niku suwi-suwi masuk nih misal netes teng atine. Insyaallah dengan itu pintu hatinya diketuk lalu dimasuki hidayat nur dari Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, kula namung semanten sambutan kula boten langkung kula ini kangge kula barang anyar niki. Iki dadak ngaturi bupati barang iki ngoten kula. Nang bocah-bocah nggih kersane niki gawe model anyar. Ya wis apik. Ya kebetulan bupati kita ini orang yang banyak perhatiannya dan memerlukan kepentingan umatnya, rakyatnya ini. Mulane kula niki sangat bunga niku. Alhamdulillah kok iso rawuh, malah nyukani sambutan sae. Malah kula suwun nek iso niku sambutane bupati, panitia jaluk, dijaluk nggih. Di nawa nek perlu di napa diperbanyak untuk jamaah. Begitu ucapan dari seorang kepala daerah, seorang pejabat negara. Nah, saya ikut merasakan gembira dan mengucapkan terima kasih kepada beliau. Para hadirin, niki wonten langkung menawi wonten kekeliruan apa kula nyuwun donga teng panjenengan muga-muga semaan Quran niki terus melampah teng daerah-daerah sing pun kula sebutaken wau malah ditambah malih. Lan mugi-mugi kita sing dadi jamaah tilawatul Quran, jamaah semaan niki, muga-muga ketetesan nur saka Quran niki. Insyaallah, kula yakin insyaallah. Nggih sampun semanten atur kula kirang langkung nyuwun agunging pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.
manten di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suki kapan direkam malah saya ruang nempel. Bapak Kepala Daerah tingkat 2, Bapak Bupati yang saya hormati, umarok aparat yang terhormat, dan tidak kurang pentingnya samiin setia yang mengikuti semaan Al-Quran dari munculnya fajar menyingsing sampai kepada semaan Al-Quran paripurna bidu'ai khatmil Quran telah saya rasakan sendiri dan sudah terlanjur diyakini bahwa semaan Al-Quran seperti Ahad Paing di sini ini adalah sesuai dengan harapan Bapak Bupati, penenang, penentram, dan pelapang dalam makna dan arti yang luas. Hadirin kula panjenengan sakniki isine namung bungah, isine namung seneng. Lek panjenengan tanglet kula Gusmi wau dugi king pundi? Fere mawon min baitin ila baitin akhar, min bahasa asingnya min bambung ila bambung. Wakire Al-Mukarram Gus Ali niki nyusul kula teng pos tertentu lajeng mungel ngeten, lho Gusmi sakniki ini kedah pun dugi sebab Pak Priyanto Wibowo niku sing kalih pangeran ditakdir dados kepala daerah tingkat 2 teng periode sakniki niki tiange disiplin di samping pancen beliau niku abri sing terjiwai oleh Sabta Marga doktrin angkatan darat dan sumpah prajurit. Jame tet dugi mengkelek bar kondur medeni. Ngantos kula ngeten. Gus Ali sing apik aku tak adus anduke. Mboten usah adus. Ya Allah. Tahanan kali sosok ra ngene. Hadirin. Atur kula kedah erlek lihal parlementer jelas bisa didengar. Masalahnya umarok pada khususnya bertanya-tanya dalam hatinya. Dijedheki kiamat, kik niki pisan kula tambah bingung ping pindho. Apa semaan Al-Quran itu? Kemana pula
arah semaan Al-Quran. Dan apa buah yang bisa saya lihat? Pun tegas. Masya mangke sing teng Ahad Wage Banyuwangi semaan Al-Quran Wiworo Jati ingkang sampun dipun suwun kalian keraton Banil Marhum Darujatun. Sakniki niki nenggo jawaban. Kemana semaan Al-Quran? Dan apa buahnya? Sing saged kula terahaken namung menciptakan personalia pribadi sahsiah. Seseorang menjadi tahu diri, mau koreksi diri, mengenali diri dan mengakui atas kekurangan ketidaksempurnaan salah dosanya sendiri kepada Allah maupun kepada sesama. Ini buah yang harus kelihatan. Harus kelihatan. Sampai-sampai dari tahu diri nanti seseorang akan meningkat kepada apa yang dikatakan arafa rabbahu. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa tahu diri, mengaku salah, mengaku hina dina di mata Allah, merekalah yang akan mengenal Allah dalam arti makrifat yang sejati. Tahu diri. Seseorang yang tahu diri setelah koreksi diri, wiritan batin ini namun setunggal. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Satu misalnya di Asia Pasifik ataupun di Eropa ataupun di negara-negara yang tengah berkembang seperti Indonesia. Kalau terjadi istilah unjuk rasa, demonstrasi, itu dilakukan oleh mereka-mereka yang di satu unsur mereka itu penganggur, juga mereka-mereka yang tidak mampu mensyukuri rahmat dan nikmatnya Allah. Pramila kula nalika wonten dalemipun Dekan Ekonomi UGM Bapak Dr. Andes Munawir, kula matur, kita awali lembaran ibadah ini dengan husnuzon, husnul yakin, punya iktikat yang baik kepada sesama. Jangan merasa diri kita ini adalah seseorang yang super power, super suci, super tohirin, super mutahharin. Alangkah baiknya kalau vitamin yang ada di dalam ini adalah tasbih Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, engkau sutradara agung, aku ini adalah hamba-hamba yang kamu deramakan. Aku adalah hambamu yang hina dina, penuh dosa salah, tanpa marhamah, maghfirah, tanpa kasih sayangmu, tanpa pengampunanmu, saya adalah hambamu yang paling rugi dan hancur. Ini penting. Tidak cukup dimodali dengan kitab dan ilmu. Namun ilmu dan kitab ikut mengantar. Sampai timbul peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala kaifa ta'malu bima ta'lam fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-ilmu kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-alimu fin nar. Awas. Kitab yang kamu punyai, ilmu yang kamu punyai. Bagaimana kamu setelah terjun ke stadion praktikum, praktek dan amaliyahmu? Dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza lam ta'mal bima ta'lam, kana al-ilmu
wal amalu fil jannati wa kanal alimu finnar. Lah mugi-mugi kula panjenengan iki lek ngantos kewarisan ilmu. Mugi-mugi dumawah ilmu ingkang barikah mubarakah nafi'ah manfaat kangge kula panjenengan sak keluarga, sak rumah tangga, dunian wa akhiratan. Kula wangsuli malih menciptakan manusia sahsiyah samiin setia niki tahu diri. Gusmi panjenengan niki napa pun klebu sing kula wau diceluk kiai. Kula diceluk kiai ini rada keberatan masalahe kula sanes kiai. Persyaratan niki kiai ini rada abot. Pun panjenengan pasukane contoh sing paling remeh sepele mawon. Gus Rahman. Panjenengan kula raos wau. Iki Gus Rahman Wahid. Lucu. Pokoknya semaan Al-Qur'an iki lucu. Buktine Gus Abdurrahman iki rawuh. Nggih. Nalika panggih wonten Blitar teng Ahad Pon Gus Rahman bisiki kula. Apapun yang terjadi yang penting kula ini didaftar dados anggota Samiin Setia. Nggih. Belum posisi tak ngerti. Betul tak? Betul. Iya, betul sakit. Betul sakit. Panjenengan sing paling tekun nyekel hadis ad-dhaif kal mayyit. Lho lagi ngeten. Dan Allah Sam. Pak Sam. Sikil lho kok iso. Alhamdulillah. Gus Rahman kok salah alamat, muktamar NU ini Jogja kok rene. Alhamdulillah. Loh, jadi Kuala Lumpur terus? Hah? Mengajak kita untuk tahu diri. Panjenengan kula raosi kalih tiyang. Ya termasuk kalau bahasanya asing termasuk Bolo Mukholid Hoping siang dulu. Namanya Pak Priyanto Wibowo teng lebet Rais Dairah fi hadhihi dairah. Kok panyamak jedus Jawa umure. Ning sing Jawa juga panjenengan juga Pak Priyanto. Tahu diri. Koreksi diri sampai kita meningkat kepada tingkatan arafah rabbah mengenal Allah. Sebab ngeten teng jaba teng donya niki namung enten kalih penampilan. Penampilan pertama lan niki. Lek tiyang niku dereng nate nginguk semaan Al-Qur'an, penampilannya mesti ngeten. Saya ini adalah satu-satunya penghuni bumi pertiwi. Lah niki. Sing akhire kabeh langkae salah. Neng tiang sing pun tahu diri, koreksi diri, meningkat sampai kepada araf-araf mengenal kepada Allah. Dalam arti makrifat sejati. Makrifat yang benar-benar. Saya ini hanyalah salah satu dari makhluk Tuhan yang ada di sini ini. Bukan satu-satunya. Terus kula panjenengan ini gadah kewajiban luwes apalagi Samiin Setia harus berusaha untuk
menanamkan jasa kepada siapapun. Siapapun orangnya harus tertanam jasa. Harus. Sinten montiange kedah ketanam jasa kita samiin setiane. Nggih suka pun bidang napa. Sing penting sae. Ngantos penonton tertarik. Oh bener. Semaan Al-Quran penentram, penenang, pelapang dalam makna dan arti yang sangat luas. Ini tadi kok malah tambah seneng. Sing kula matur, kula nipun seneng pun bunga ketambahan putune gurune bapak-bapak kita almarhum Kyai Hasyim Asy'ari sakniki rawuh teng mriki niki. Sing nalika jaman semaan Al-Qur'an Ahad pon manggen wonten dalemipun Kyai Suhrowardi Blitar kula matur, inilah Kyai Hasyim Asy'ari bayangan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wajib husnudzon, husnul yakin datang keluarga, datang tetangga, datang negara zahiron wa batinan. Kula sukani contoh ngeten. Sesepuh nalika jaman tahun 28 nyel dados tanpa kepala, asmanipun Ahmad bin Hambal. Nalika sumerep lahire niklep bar gedung-gedung disko, Ahmad bin Hambal mlebu. Sing teng jero niku isine al-maisiru wal khamr waz zina. Perjudian, peminum dan pelaku zina. Ahmad bin Hambal niku diterne santri sing jumlahe 40. Ahmad bin Hambal mboten ngejak santri niki demonstrasi untuk menghancurkan gedung ini. Namung nyuwun teng Allah sing kalimat ngeten menawi boten lepat, Allahumma kama farrahtahu fid dunya farrihhum fil akhirah. Ya Allah, seperti hanya panjenengan membahagiakan orang-orang itu di gedung ini, bahagiakan pula di akhirat nanti. Dengan demikian, samiin setianiki kedah ikut menjamin Jember pada akhir cerita aman, sae, thayyibah. Niki termasuk tugas kula panjenengan. Lajeng ingkang penting malih. Wenganen Gus Duraman Wahid ini termasuk juru bicara internasional sing bidangnya kuatah sangat, termasuk bidangnya ngeten-ngeten iki. Nggih. Katik nalika jaman panjih teng Blitar wau kula aturaken. Gus Dur, napa? Kula teng bukune Gusmi teng bukune Hufadzul Quran niki pun dileboni anggota sami setia napa dereng? Kula jawab, panjenengan termasuk staf pembenah. Dados njagani binjing Gus Dur niku mboten dadi napa-napa, sing terang men dados juru bicarane semaan Al-Qur'an iki teng seluruh pundi-pundi mawon. Setuju panjenengan? Kabeh setuju. Lho saestu.
Pancen iki aneh. Terus terang menteng manah kula pun ya Allah, kula panggil Gus Dur. Alhamdulillah. Terus terang meneh. Gus Dur saking segi bodi. Lho, terus terang mawon. Lek karo seri ini pentegas Allah Subhanahu wa taala. Diarani sesepuh thariqat pantes, diarani sesepuh akhirat pantes, sesepuh amaliyah pantes. Sing terangon sakniki Gusti Rahman sareng-sareng wonten tengah-tengah majelis semaan Al-Qur'an. Lah iki mugi-mugi mawon terus ngeten iki. Gusti Rahman mboten rawuh ngirimne utusane. Piyambak niki termasuk gadah pilot sing namine Samsudin niki. Bocah kula sing ditetir kalih pangeran dados bisane Kiai Abdul Karim bin Hasyim Asy'ari Kediri. Adi Gus Wahid Hasyim masih Kiai Yusuf Hasyim. Sampun sedo. Nalika tahun 1923 termasuk tiyang sing biasanya kapan dinten Kemis Kliwon sing namine Pak Kholik niki lajeng kalih sedereke sing namine Kiai Karim niku mesti petuk kula. Lek petuk mesti ngeten. Jamnya tetap jam 3 ngeten. Gus niki mengke saya ini sembahyang asar teng pundi. Kula mboten fair, kula mboten ngeten. Mesine kula ngeten. Iya wong kula iki sehat men dereng. Kula mboten ngeten. Kula mboten ya saya ini mangke teng musolane makame Syekh Abdul Qadir Khairi, Syekh Abdullah Soleh, Syekh Muhammad Diriman teng makam pundi? Tambak Kediri. Akhirnya Pak Kholik mengingatkan iki engko sing imami sapa jasa teko Agus Mi. Lah kula milih Pak Kholik. Lah bar kula pilih dados imam sembahyang asar niku. Lah kok piyambake ini minggir nyelaki tembok. Lah kula ngaten, lho Pak Kholik, panjenengan minggir-minggir lah mangke mboten sebab kula niki terus terang mawon menawi saking sujud sami badhe ngadat niku mboten saged. Berat badannya mboten lepat 100 kawan dosa gangsa. Dados kalih almarhum Kiai Zofir niki niku termasuk selisih kawan dosa 1 kilo. Lah niku Pak Kholik. Akhirnya Allah gadah kebijaksanaan wong kaya Gus Kholik iki sing apik ndang mati. Lha saiki nek mboten lepat Yosua sekitar 51 kalih. Lah disusul kalih sedereke sekandung asmanipun Ki Abdul Karim. Ugi ngaten. Wafat di tengah-tengah perjuangan putrane dereng mapan sedaya termasuk sing asmane sinten iki? Dalam panggilannya kayak Gus Cacat, Gus Cacat. Kok saged dipanggil Gus Cacat bismillah. Dalam lembut dan kula gadah kanca niku ngeten. Dalam rangka mengakhiri doktoral penuh teng luar negeri. Asmane sing asli ini Dawud Yatimin. Besar barke ngriko teng mriki kok pindahan asmane. David Wiyat. Maklum keblokto kali kemajuan zaman. Akhirnya boten panggih dangu sangat kalian Pak Kholik, kalian Kiai Karim. Kula mireng kalih-kalih sampun sithik. Padahal kula ngantos sakniki niki cukir nggih dereng sumerep, pondok Tebuireng nggih dereng sumerep. Kula namung ngantos kalih putune Kiai Hasyim sing kula itung dados pembenah luas fima yata'allaqu bil amri wan nahyi Agus Abdurrahman Rahim sing insyaallah Al-Mukarram niki kalih Allah sampun dipun lantik dados konsultan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan nanti saya yang juga, Gus Rahman, kok panggil bola-bola ini, apa yang rangkaiannya kali muktamar NU teng Jogja, buatan.
Mboten. Gusti Rahman pun menghitung tercatat sebagai anggota Sami Setia ini sudah lebih agung daripada jadi ketua PBNU. Loh. Berarti Gusti sudah mensekek, sudah membuat sebuah skema bahwa di masa mendatang nanti Gusti Rahman dilibatkan dalam perkembangan semaan Al-Quran. Jadi kalau mira saking ajudane menawi kala wau piyambakipun saking Kuala Lumpur, insya Allah termasuk mengikut sertakan rangkaian semaan Al-Quran ini dibawa ke sana. Pun pokoknya kalau oleh panjenengan isi namung saya husnudzon kali husnul yakin. Tahu diri, koreksi diri. Saya ini bukan satu-satunya penghuni Indonesia, tapi hanya salah satu dari penghuni bumi pertiwi. Lek niki mangke pun mapan toto berarti husnudzon. Datang tonggo husnudzon artinya punya itikat baik. Datang keluarga, datang bangsa, datang negara, otomatis lancar. Terus saiki kula nate pas kesel-kesel niku mampir teng setunggalipun dekosan namanipun Wisma Elmi. Surabaya niku. Wes tanguti, Gusmi, justru dikabari pembangunan kalih kabari pemerintahan pun sae lan mantep kantun kalih. Napa? Kantun kula oleh panjenengan sing dereng sae. Pun sae men. Insya Allah dengan catatan semaan Al-Quran Ahad paing niki bersih, polos, semata-mata semaan Al-Quran. Sing isine namung sarana komunikasi antawise kula panjenengan dhateng Allah. Sarana matur-matur kula panjenengan dhateng Allah, insya Allah kuwabeh mulai Pak RT sampai bupatine ora mek ndongakne ndukung neng mungkin nyumbang sembarang kalir panjenengan mboten percaya lho menah pun termasuk sakniki niki dengan catatan kita ini benar-benar bersih dan polos. Penderek semaan Al-Quran niki namung khusus kula kalih panjenengan tok. Dalam arti Prai Umarok, Prai Bupati Pak Priyanto ngeten, napa kuping kula sembeti. Ngeten nyuwun sewu. Kula panjenengan niki probleme tesih kathah, masalah tesih kathah. Panjenengan sering nangis, ya Allah, Gus pundi amrih bojo kula saged sholih. Amrih bojo kula saged sholihah. Anak-anak kula saged mirangi beban yaumal hisab. Hanya satu cara. Panjenengan berada di tengah-tengah majelis semaan Al-Quran pasti terbenahi dan tuntas keseluruhan. Hadis sing kula beto niki sahih. Idza ahabba ahadukum ayyahdusa rabbahu falyaqra al-Qur'an. Awakmu kepengin matur-matur karo Allah, ngenai ruwete ati, ruwete ekonomi, angale noto anak, noto rumah tangga, beradalah kamu dalam majelis semaan Al-Quran. Digitok, boten nyemak, boten napa-napa, yang penting gadah manah sae.
Namun sayangi semaan Al-Qur'an sing enten teng akad paing niki dereng memenuhi syarat. Sebab ngaten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusannu shaum yaumal khatm. Disunatne poso ngebleng, atine ora usil, wetenge ora kelabon apa-apa nalika khatmil Qur'an, nyemak utawa maca Al-Qur'an. Senajan hadis iki sahih panjenengan dereng ngakoni. Lah, contoh alipun ngeten. Iki engko semaan Al-Qur'an ning kono. Aku ku sing apik sarapan ning kene apa sarapan ning kono? Lah, niki lek pun otomatis unsur gejala tomak. Tomak niku tok mim ain. Kabeh bolong njaluk kompensasi panganan. Ngantos sakniki niku tiyang keraton mulai mangku bumi garwane sak adik-adike sing kula kenal Gusti Pangeran Haryo Jaya Kusumo niku lek kalih santri hormat yakin husnul yakini lek dadah manah sae teng santri niku kebacut. Santri ki mesti kuat tirakate. Lelek kantos kula bisiki hadis sahih sing ngomong yusanu saumu yaumul khatmi niki panjenengan dhaifne fala samanalak. Dikuat malih, hadis sahih malih dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderenge pun ngomong ini masalah semaan Al-Qur'an. Man khatamalahu bisyamin dakhalal jannah. Sing sapa maca nyemak Al-Qur'an bil khatmi kelawan poso resmi ngebleng dakhalal jannah pasti akan menjadi penghuni surga Jannatun Naim idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh sing nyangkut ngeten iki kathah sanget. Sing panjenengan nek mireng ngeten mantuk keberatan malah ngeten. Komah eta. Derek semaan Al-Qur'an mulai budale ngantos paripurnane sunat dipamerne ning bojo ning anak ben bojo karo anak setuju syukur-syukur melu-melu sareng-sareng dados penderek semaan Al-Qur'an. Ini penting sangat. Dengan demikian bisa ditegaskan bahwa semaan Al-Qur'an ini adalah pewarna. Pewarna. Di tengah-tengah kula panjenengan sing umuripun 40 munggah niki dibaca, ditiru dan sanggup diteladani. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan keempat akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Rahman Waqif. Kepada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulama al-kiram
kekhususan Kiai Hamim Jazuli, selajeng Romo Kiai Ahmad Siddiq, saha para ulama lintu-lintunipun, para umara, para hadirin wal hadirat, jamaah semaan Al-Quran. Sejatosipun kula ngriki mboten niat badhe nderek urun rembag, malah dumuginipun mon kados turis mboten ngangge rasukan ingkang leres. Jalaran panci kala wau saking Kuala Lumpur lajeng teras dhateng Cengkareng, Juanda, lajeng pungrika sampun dipun papak dening Bapak Samsudi kaliyan putra mantunipun, semanten ugi Bapak Kiai Son Haji Romli saking Joso kaliyan Kiai Amanullah Tambak Beras. Teras ngriki niatipun badhe pados panggenan gantos-gantos rasukan rumiyin, mangke menawi sampun rampung semaanipun nembe hadir dhateng akad nikahipun sederek mukarrabin. Nanging sampun kenangan kalian Gusmi nggih lajeng pesa wonten mriki dados batal kholat wonten mriki. Alhamdulillah dalu menika kula saged sowan dhateng panjenengan sedaya, khususipun dhateng Gusmi ingkang maksudul azam kula menika dipun timbali kapuring ngriki. Rumiyin kula sampun wa'adan panci menawi panjenenganipun dawuh wonten Blitar mangke nek sederek mukarrabin niki akad sampeyan kedah dugi kula sagahi. Dan menika alhamdulillah ngiras-ngirus ugi saged sowan dhateng Romo Kiai Ahmad Siddiq niki bos kula, peksa kula kedah sregep sowan. Nek mboten mangke mboten angsal ridane bos niki repot. Alhamdulillah dumugi wonten mriki nggih pas kados wa'adan kula ingkang dipun aturake dening Bapak Haji Samsudi dhateng Romo Kiai Ahmad nggih menika kala wau persis jam 12. Malah Pak Haji Samsudi dawuh saged pas nggih mongko niku wau pun kados-kados kok jam 11 nembe dugi. Kula jawab menawi dhateng Kiai panci pas. Nek bintang melem malah luwih akas. Menika mboten sanes kejawi ihtiraman dhateng Gusmi kaliyan Romo Kiai Ahmad Siddiq lajeng ugi nderek hormat nikahipun sederek mukarrabin. Kula piyambak inggih panci cara mboten sampurna namung kantun akhiripun nipil-nipil donga akhir kemawon nggih sithik-sithik nderekake haflah semaan dinten menika.